Lah niki tambah jeru wong kaya kula niku nalikane mondok riyin ning pondok pesantren salaf niku kok enek ngecor enek apa niki nek ora dijak niki kaya eman peh aku ki wis ra iso urun dhuwit ra iso urun semen lah iki enek bangun madrasah kok malah ra iso melok roan ra iso melok napa roan niku diutus niku ning pesantren salaf niku seneng diutus niku senenge nikmati keliwat. Kula niku malih kelingan, kula nate nyupiri Mbah Yai kula niku ngoten niku. Nanti nyupiri Mbah Yai kula niku nate nyupiri Nyai kula niku lho. Dadi dikongkon iso senenge kliwat. Diutus niku senenge kliwat. Masyaallah. Dadi mugi-mugi wis sedaya niku diunggani derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Di wekdal mondok ono ditimbali kongkon niku diutus satu kebahagiaan tersendiri.